Dwi. Ayo, ngadeg Dwi. Suwijin mesti pinter iki. Ya, Selamat pagi wilujeng enjing Mbak Dwi. Ayo. Nggih, sugeng enjing Mas. Walalala. Belum ngantuk nggih? Sampun. Oh, sampun, nggih pun lenggah malih. Saestu. Lho, saestu niki kula. Dereng. Ya ngono. Ibarate nek enek wong siji muni ngantuk niku berarti ora menghargai kanca liyane. Nggih, kanca-kancane nabuh diketel kaya ngono. Nek beduk ya diketel kaya ngono, ngendang ya di pol-pol kaya ngono. Ayo nembang, aku pengen ngrungokne bawamu. Ya, apa bawa apa merdeka wae sak gaduk dan gudakmu. Ya. Apa slidru kena, pelok kena, Pangkur nggih. pangkur apa? Semarang apa Banyumas? Pangkur biasa, Mas. Oh iya, pangkur biasa ya. Peloknya pelok biasa Mas Satya. Ya. Ayo. Cakepane nganggo apa? Mingkar minggur. Oh iya. Yuk. Mingkar minggur ring angkara. Akarana karenan mareti siwi Aus? Ya Allah. Presiden Hutan Campur Sari mesti bone kuwi mesti kuwi. Terus Sinopasino Karto Mre Kretarto Pakartine ngelmu kang tumrap ing tanah Jawa agama ageming aji tembange memanik ping loro langgam terus ya ngerasa didangdutne ya ya nang seliramu ayo terus wong sliramu kang dadi maning ing kalbu pindho retno kang malena
Wis duduk Mbak Dwi. Duduk. Gimana nih penampilan Mbak Dwi menurut pendapat teman-teman? Menurut Mbak Dwi sebagai penonton awam, penampilan Mbak Dwi oke, bisa dinikmati dan lihatnya tidak ndredeg. Terima kasih.